Welcome to Mobile Legends. Mundur lah. Iya toh. Iki loh, maju. Nah, terus maju. Mundur. Mundur. Sabar. Nih, maju. Tembak. Iku, ya Allah. Iku loh. Nah, kan mati tau kapok. Ngaku. You have slain an enemy. Iki loh. Samping. Nah, mantap. Ya, maju. Nih, maju nih. Sabar, mundur sih. Loh, iku. Nah, mantap. Tor. Nah, yuk, piye? Tor. Kumpul. Tor. Iya, maju. Oh, Dani. Nah, iku. Tor. Kriuk. Ah, mati kowe. Matang saiki. Ngono kok negarane arep maju. Lah wong bocah-bocah nom-noman yang ngono kuwi ya kupinge dibumpet iki. Takor kimi mana? Alah Mbak Kisut. Abi ngereng, Je. Ana anggere pomo wis rampung ngereng, ya gek dipasangi gendeng kono. Ujuk reng kuwi lho, Mbak. Iki lho nggake level Mobile Legend. Oh alah, alhamdulillahirabbil alamin nek saiki wis ndek mobil e. Ya kek mbah iki tidak jalan-jalan, men iso menikmati udara luar ngono. Ujuk mobil kuwi lho, Mbah. Iki lho, Mobile Legend. Oh alah, mobil HP to. Tak kira lek mobil tenang. Tol, dalem. Mbah iki awake ra penak. Kek bengi iki jadwale mbah rondo ae, Tol. Piye nek gentenono le? Mbah, nek rondo iki adem, Je. Aku butuh ngopi. Ora-orane ya gorengan lah. Lah kowe iki arek rondo apa arek tamas ya? Yo, piye ya, Mbah? Wong rondo ki taruhane gedhe, Je. Iya nenek maling. Lah nek ora, opra yo ngahingi aku. Nek ora ning kopi karo gorengan. Maksudmu iki? Nah. Lah, kok gambar pahlawane ora enek sing senyum, ah. Ora enek pahlawan sing senyum, lho. Iki. Nah, ngene kan guyuh. Ya wis, aku tak maran lek tukono, tak jak rondo sik. Heh, sikamu balekke. Tak nggih cadangan. Lah iki jane nang rondo apa arep balan nggih cadangan barang iki. Wis tambah ngelu ngene iki. Kok karo goleno koyo sisa yo nang. Heh. Oteke, Mbak. Boros. Motor barang mau lu tak nggungin dari Mbak Kisut masuk angin jalan-jalan piye tak? Ya masuk angin jalan-jalan wong-wong lu sih sama aku melaku mungkur greges dagar masuk angin yang jago ngilang masuk angin duduk alah mbak. Nah, rumah saku rondo neng di sana Dewi kesentak. Ronda. Tulang dah tersisa lagi kok. Oh nah. Sampean ki, sabar ngomong gara erosi kok. Emosi. Ya Pak Tupono. Ujo, eh, kok anggerane semula ya aku ngomong aku rana yo. Mesti toh, nawai rondo, kok kena alasan nai. Sepeda. Halo. Sepeda. Bakulan sepeda apa wes? Orang lu yo. Maksudku ki sepeda. Eh, pada. Mbok ngomong ki sing genah. Lek tekono nang ndi yo? Malam Selasa iki wae rundo. Mbok nang ndi yo? Mau lek ngomong metu ngono. Lah, iya toh. Mau pengen jual lingkungan nyaman damai sentosa nganggur setiap dijak rudo kok mesti ono elsane wayah kae jare meriang
wengenane lara untu, saiki lunga. Wah, wong lunga karo lara untu kok. Tiap malam Selasa. Ya, coba nek mulai ngomongane ya, penyusul. Oke, Dul. Wes, ke motornya dilebokne nek ora dibalekne. Siap nih. Rono piye ta, Pak? Kamu sampe dalan ndi? Yo nang kene, mosok supermarket. Piye to, Pak? Kok ngene iki? Ayo, Mbok, sampe ndeleh kok. Aduh, HP-ku carry. Dol, jare lunga lek. Gay mantar, Dol. Dol, mandar ilang, Dol. Oh, pendule lunga. Wow.